Sugeng enjing Bu Ratna, nyuwun sewu, menapa panjenengan saged nyagetaken telepon sadèrèngipun? Sugeng enjing Mbak Lia, nggih saged. Monggo, kados punapa nggih menawi saged kula bantu? Kula ajeng nyuwun pangestu Bu, kula kaliyan warga RT 3 badhe latihan kesenian kagem acara 17 Agustusan. Wah, sae sanget niku Mbak. Kegiatan kados punika memang kedah dipunsiapaken. Latihanipun kesenian punapa nggih? Bu, ajeng nari tradisional campur modern, saged dados hiburan kagem sedaya warga nalika upacara lan resepsi. Panjenengan ajeng nggunakaken balai desa kaping pinten seminggu nggih? Mikersa kula ajeng latihan dinten Selasa lan Kemis sore, jam 1 dumugi jam 6. Nggih, nanging dinten Selasa kadang dipungunakaken rapat PKK. Napa saged diganti dinten Senin utawi Rebo? Nggih Bu, menawi mekaten kula rembug rumiyin kaliyan warga mboten saged langsung mutusaken. Sae Mbak, nalika sampun tetep jadwalipun, monggo kirim surat resmi supados kula catet. Nggih Bu, matur nuwun sanget. Kula badhe ngaturaken suratipun dinten punika ugi. Sami Mbak Lia, mugi-mugi latihanipun lancar lan penampilanipun nambah semarak acara 17 Agustusan. Bu, sami-sami.